Wah, awake dhewe chemistry tenan. Chemistry. Dalang, dagelan, sinden, pengrawit kabeh biru. Nggih, biru. Kejaba nyengkuyung karo Partai PAN. Biru adalah doa untuk warga masyarakat ing Bungkal mriki, mugi-mugi bisa rukun bebarengan bangun kota Ponorogo. Oh, nggih, werdine biru niku nggih, Pak, nggih. Nggih. Biswa rukun warga masyarakat Bungkal sesarengan anggenipun bangun Ponorogo. Leres, nggih. Nggih, chemistry, Pak, chemistry. Leres, leres. Pak e biru, kula ya biru. Nggih. Nadyan to teko dalan balik mulih meneh ngene. Lah, kok balik mulih meneh? Wong sirar nganggo batik kok, Pak, wau kok. Jenengan? Nggih. Lah, batik biasane lah nggih jagong. Lah, wong ini iki lak temane budaya dan pariwisata. Wah iya, Budpar. Ah. Telepon ternyata biru, bali mulih-mulih, Pak. Kok seragam biru. Nggih. Ya tujune kok jenengan kagungan kostum sing rupane biru. Lho, napa mawon enten, Pak. Putih menduwe kula kok, Pak. Putih nggih apa? Nggih anu, dadi lakone Gareng dadi ratu mangke nganggone putih ngoten. Wah iya, apik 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 apik. Bergah. Lek pamane kostum ireng nunggu apa, Pak Gareng? Ireng nika nggih dingge anu, Pak. Dingge seragam kalian Pak Dalang kali kanca menyesuaikan. Oh, men ketok langgeng. Oh, ireng. Ireng ki ya nek werdine ora mung biru tok kok, Pak. Ireng apakah werdine? Ireng kuwi warga Bungkal iri drengki ora pareng. Wah iya. Ngono. Eblek wayang ki rupane abang. Abang saka tembung warga Bungkal, aku bangga karo Ponorogo. Wah iya. Ngeten lho, Pak. Gunungan iki warnane enek kuninge. Apakah kuning? Kuning menika winengku ati kang wening. Dadi warga masyarakat atine wening, pikirane resik. Ijo. Ijo iki lho jodone warga masyarakat Bungkal, dalange Pak Cahya Kuntadi. Wah iya. Oren. Oren menika abang ya ora, dadi coklat ya ora, kuning ya ora. Kok sik to, terjemane oren ki apa? Oren menika ora tau leren, Mas. Wah iya. Ora tau leren le nyambut gawe mergo ditresnani masyarakat. Pokoke otak-atuk gaduk piye mulih nggawa dhuwit ngono ya, Pak. Iya, nggih. Tekno kadung corengan kok, Pak, Pak. Ah nggih. Niki dalam rangka gebyar budaya Mataraman, Mas Gareng. Ingkang dipun tindakaken dening keluarga besar Dinas Budaya dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur kalian DPRD Provinsi Jawa Timur. Leres, leres. Menika ingkang dipun pandegani kalian pepunden kula Bapak Dr. Suli Daim saking PAN kala wau. Ngoten, ingkang sampun sambutan kala wau nggih. Leres, nggih. Nggih, nggih. Nderek mangayu bagya lekasipun menika Disbudpar, Dinas Budaya dan Pariwisata ingkang dipun sengkuyung sepenuhnya oleh DPRD Provinsi anggenipun gelar budaya wayang wonten ing Desa Bungkal, Kecamatan Bungkal, Ponorogo mriki, Pak. Nggih. Nggih, mugi saged berkelanjutan. Amin ya untuk masyarakatnya. Nggih. Kenapa kok desa kene iki diwenehi tenger Bungkal? Mulai iki, mulai. Bungkal lho pancen desane jenenge niku kok, Pak. Loh, Gareng yen nang ngendi-ngendi biasane selalu menerjemahkan, menjabarkan. Upamane Ponorogo apa ki para wargane do sayur rukun. No ki nata negara supaya becik. Lah, Bungkal iki lho resikone nek nderekke dalang cerdas ki ngene iki lho. Lah sampeyan yo cerdas kok ya. Ah, tenan iki iso koplak tenan iki nek orang iso ngikuti. Bungkal. Heeh. Niki dionceki ngoten, Pak. Nggih no. Ya sak iso-iso ya, Pak. Nggih. Sak iso-iso mergo ora persiapan kok langsung didadak ten panggung kok, Pak. Iya, Kak. Pancen ya kudu serba cepat, tepat dan akurat. Oh, nggih, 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 nggih. Ya sak iso-iso. Bungkal miturut keperluan dalu niki. Betul. Bismillahirrahmanirrahim. Hurufe napa, Pak? B U N G K A L. Leres. B Bungkal gitu. B B-ne bersama-sama Dinas Budaya dan Pariwisata sing diembani utawa diestoni dening DPRD Jawa Timur, Provinsi Jawa Timur nggelar acara wayang untuk masyarakat. Tepuk tangan, spontan yang bagus ini. Pinter tenan iki. Luar biasa. Niki pun nanya kemeringet lho, Pak, niki, Pak. Yang kedua U. U menika tujuanipun, Pak. U untuk, ha, untuk siji menghibur masyarakat, ping pindhone untuk selalu inggih menika memupuk utawa nguri-uri budaya lan tradisi supaya tidak hilang. Nah, itu U. U. N sik dawa lho. Iya, Pak, dawa, Pak, dawa. Nggo mlaku ngantek ketekuk-tekuk, Pak, dawa. N. N, nilai luhur yang ada dalam pakeliran wayang sebagai contoh untuk kehidupan berumah tangga dan masyarakat ana ing Bungkal mriki. Luar biasa. Men saya semangat para penonton. Tepuk tangan untuk Pak Gareng, elok iki. Men tambah semangat. Pun, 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 mboten sah tepuk tangan, pun, pun. Lah, ngopo? Wong iki ya mringis tenan kok dadak tepuk tangan. Gareng Tralala itu tidak pernah membutuhkan tepuk tangan, Pak. Terus? Nggih, yang dibutuhkan Gareng Tralala bukan tepuk tangan, tapi uluran tangan, Pak. Iya. Tak kira saweran, beda karo saweran. Oh, beda. Uluran tangan iki tegese donga, Pak. Donga, muga-muga pinaringan lancar anggere kula mikir mbungkal niki, Pak. Wah, iya. Nggih. Nggih, mau apa mau? Niku wau U, E, N, N, N. N, terus G. G ya, Pak, ya. Nggih. Nggih, alon-alon, Pak. Alon-alon, ya nganggo mikir kok, Pak. Generasi milenial, generasi muda, generasi yang akan datang diharapkan akan tetap selalu cinta akan budaya dan tradisi Indonesia. Luar biasa, nggih. Nggih. Astagfirullah. Ora rugi sewengi 750 ngene iki. Ayo. Lah nggih to, arep golek jangkep 1000 kok angele. Iya. Yo sing penting berkah barokah kok. Penting disyukuri, ora lokak saya Disyukuri. Kebak. Ora lokak tambah kebak, disyukuri mawon. Ah, nggih. Nggih, pira-pira ditampa. Sing maringi ikhlas, berkah kanggone sing nampa. Nggih. Nggih. Ikhlas nggih. Ikhlas. 750 ikhlas. 750 ikhlas, niki pira-pirae kula mulih ora nampa ya ikhlas. Ning raimu kok pucet ngono? Mboten pucet, nyatraine Gareng pun ngeten iki, tegese kula mulih keng mriki lahir batin, Pak, ora disangoni ikhlas. Sebabe? Wis lunas. Wah iya. Le cemepak ngono. Wani gleling mergo wis lunas niku, Pak. Terus K. K, kepara nyoto. Angel tenan, Pak, niki. Nggih. K. K, kebudayaan dan pariwisata sinergi untuk bersama-sama menghibur dan memberikan edukasi terhadap masyarakatnya melalui pentas wayang kulit. Wah, elah nggih. Ya dikumpliti dengan dalang sapa pisan? Dengan dalang Ki Cahyo Kuntadi, satu-satunya dalang yang terbaik, best of the best, dalang idola. Saka tembung idola iki dalang ora larang. Iya. Ya ora apa-apa, mau golek dulur kok, ya to. Nggih, waton pinter. Larang-larang malah ora ketanggap, malah merongos ning omah. Betul, Pak, betul. Kula jenengan karo kanca-kanca iki sing penting lek iso metu kok omah ngoten mawon. Iya. Ten omah ya bunek kok, Pak. Iya. Ah iya. A. A, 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 A. Mbok kula diwangi to, Pak? Ya ora, engko tugase dhewe-dhewe. Oh iya. Aku wis sewengi lho bakal mikire. Akan menjadi barometer tolok ukur di Provinsi Jawa Timur untuk provinsi-provinsi yang lain, budaya dan pariwisata sing selalu ngrembaka. Tepuk tangan untuk Jawa Timur. Iya. Iki ngongkon tepuk tangan karo mikir lho, dek bar iki apa ngono. Nggih. Iki mau apa? Niki A. Ah, terus keri dhewe. L. Larso melu ra, Larso? Ora melu. Lagi umroh. Ayo. Layak untuk diteruskan, layak untuk dilanjutkan acara seperti ini karena banyak manfaat yang positifnya untuk masyarakat, manfaat yang positifnya untuk Jawa Timur. Wah, nggih. Tepuk tangan. Iya. Nggih, Mas Jajak. Nggih. Menika Jajak mriki jijik. Niki lho, semunipun pepunden kula menika ingkang winantu pakurmatan Pak Ali Afandi menika saking perwakilan Kadis Budpar Jawa Timur, rena penggalihe mergo jenengan sampun saged menjabarkan tentang bungkal niki wau. Nggih, niki miturut kepentingan dalu niki. Wau nggih paring dawuh panjenenganipun Pak Ali menika. Nggih. Insyaallah mangke teng Ngawi nggih badhe wayangan. Lah nggih, bareng nerjemahne ngeten niku kula kelingan wingi ten Blitar nggih, Pak, nggih. Napa? Ken nerjemahke desa Blitar rampung cek ngoten niku langsung pimpinane munggah panggung nyawer 500 teng Blitar wingi nggih, Pak, nggih. Sik. Arahmu ki arepe golek saweran apa piye? Mboten, teng Blitar wingi lak nggih nerjemahke ngoten lho. Ya Blitar karo kene beda. Lho lah nggih, kula nganut kelingan lak entuk to, Pak, kelingan ki lak ya entuk to. Carane piyayi maringi rejeki marang seniman, ora kok langsung menehi dhuwit ngono ki ora. Ning sapa ngerti, ya toh. Mau panjenengane Pak Ali paring dawuh, setelah ini kalau nanti lancar Pak Dalang, kita pindah wayangan Gebyar Budaya Mataraman di Ngawi dan juga di Pacitan. Ngono kuwi. Wayangan klasik tanpa bintang tamu dagelan Gareng. Ora apa-apa. Niku sasine napa kira-kira? Kira-kira mangke ya Desember utawi Januari. Desember gede-gedene sumber, Januari hujan sehari-hari. Terus wayangan ora nek garenge udan. Sik, ndek ingin ning Blitar aku ngejak kowe kok udan deres yo an. Anu lali jopone, Pak, lali jopone, Pak. Mboten wis pokoke tetep klasik ndak masalah, sing penting lancar, wayang tetep ngrembaka. Ha nggih. Ini ya komplite tetep ngangge Gareng kok, tetep ngangge Gareng. Lho, kula ora dijak ki tetep nusul, Pak. Nusul. Wani ngeyele kok, Pak. Nggih. Kula golekne kanca. Ha iki. Niki waranggana domestik saking Ponorogo sing ibarate digodhog wis ora iso empuk. Wis alot banget ya, Pak. Nggih, ngoten niku. Mbak Lucy Brahman. Coba kaya apa? Men jumeneng. Ayo. Ayo. Nun nin nun nin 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 Pun tepang Mbak Lucy kali Mas Gareng Tralala. Waleh. Tek ora kepenak, tek waleh. Piyayine cerdas kaya ngoten nerjemahke mbungkal. Niki pras ketemu jenengan. Terus? Biasane ora beda karo gurit. Nggih. Kowe karo aku waleh, aku karo kowe saya nek tenan. Awan Lucy, sore Lucy, wengi Lucy. Wis, nek tenan, Pak. Kula niku nek entuk wong kok model kaya ngene iki tenan, Pak. Wis ora beda, Pak. Ora beda pripun? Sing nang omah ya wis padha iki mekeroke, Pak, pun. Piyayi putri yen lemu iki tandane tentrem atine mergo diayomi karo sing kakung. Urung karuan ndablek ya iso kok ngono kuwi kok. Ning wong wadon nyun sewu lho Pak Dalang. Monggo Mbak Lucy. Wong lanang iki kudu bersyukur duwe garwa lemu tur gedhi. Mergo wong lemu kuwi siap siaga. Arep kok mbok tinggal sampe ra tau ning omah to. Gendengmu bocor sapa sembenakne ra bojomu, ya ta? Bojomu ra mbok ingoni 2 minggu kowe sampean ra duwe dhuwit ya panggah lemu. Oh bojo ngenyek bojo lemu, lemu bojomu gedhine sak cakruk sing colong wonge kok. Lho, aku yang gumun Mas nyuwun. Masa to? Ngoten niku kula tangleti tanpa berdosa. Riyen niku suami tenan niki paling setia. Jadi laki-laki yang sangat tanggung jawab, duit bayarannya 10 juta, Dik. 20 juta. Bro. Kabeh sing nampa telepon iki bojone. Wah, rong kula niki sing garwane riyen niku. Gedhe niki. Oh, mari ngono keri dhewe kene kok tola-tolo tanggapan maneh dhewe aku ngono. Terus tak tekoni, "Dik, lah bojomu ning ndi?" Tak sedekahne aku ngono. Lah sedekah diwehne kancane dhewe. Enggak. Kene cah los kok. Sedekah kok mung dhuwit ki apa? Damen no. Bojo jaluk kanca, wehke. Sik to. Kowe ora ngerti sing jenenge jiwa satriya Mas Gareng. Wong lanang iki bakal muntap kanemsone yen siji dijawat bojone, loro dijarak anake. Wah, nah aku ora muntap malah enteng sanggane kok, Pak. Ora ndek bojo, ora masalah. Terus lek pengen piye? Tuku. Umpama pengen mangan iki tuku ning warung. Oh, mergo ning omah rene sing masakne ya. Masake. Ngoten lho Pak, maksude ngoten niku. Alhamdulillah. Kaya apik-apik awak mekerok kaya ngono. Wah, iso benakne gendeng. Ya kabeh iki nek plus minuse to, Lus. Nggih to, Pak? Leres. Ha nek apike nek nggon benakne gendeng, tapi cilakane wong lanang nek duwe bojo lemu ngene iki tenan. Wah, bojo lemu nek dikeloni kaya ngeloni traktor, Pak. Ya, ora ya carane malah penak duwe bojo lemu rasa golek selimut kok ya. Lah, ora golek selimut piye anggere diambung angop, keloni ngorok, ngentut, ngeces. Wis kamu lho. Lho, Saiki ora enek wong wadon ngono kuwi. Sekarang tuh zamannya apa saja lek duwe duit apa wae dadi servis. Nyapa liya kok guyu? Rumangsa. Lah, rumangsa dheke dadi gensete kan tunggale traktor yo an. Ha iya. Aja kaya ngono. Tegese dhek iki menghina emansipasi wanita. Lah, leres, kamu itu termasuk menghina emansipasi wanita. Sekarang itu persamaan gender, tegese wong lanang kuwi juga, wong wadon juga bisa sepadan dengan perempuan. Contohnya, Contoh. Pemimpin negara kita dulu pernah menjabat sebagai mantan presiden Republik Indonesia. Apa? Loh, yo Putri. Terus Bu Sapa? napa kuwi? Gubernur Jawa Timur, yo Putri Bu Khofifah. Tegese Loh, kuwi luar biasa. Emansipasi wanita, kesetaraan gender gender. lah. Ngono kok Dadi mbok pakaryan sing kulinane ditindakne Kyai Kakung Wong putri yo bisa. Ora karuan kabeh. Contone? Bong supit kae. Ora enek bong supit wedok, umpama enek lho aku tetakan meneh kok. Bong supit iki sunat nih. Heeh. Enek, wis tau ngerti kowe bong supit wedok? Sing nyunat ngono ya. Lho, mesti aku karo Pak Yoyo antri esuk dhewe no tekone kok. Nggih. Ya, Ning Piyayi Putri niku rekoso lho, Mas Gareng. Kok mboten kok mbelani Mbak Lucy mboten. Rekosane napa? Kula kali panjenengan dilahirkan dari rahim seorang ibu. Terus? Gembol bayi 9 sasi 10 dina. Rekoso banget. Tur yen lairan niku yen ora pepak sambung tuwa iso gondol nyawa. Mergo kaprahe ning agama diarani perang cakil ngoten nika. Sabil, Pak. Oh, sabil. Perang sabil, senes cakil, Pak. Iya, Senes sabil. Nah, cakil. urung lek putrane ora metu-metu. Yo, dijahit ora trimo dijahit diobras kuwi ya toh nyawa. Ngono lho. Wong lanang apa? Paling wong lanang kur disupit pisan tok wis selawase kok. Lho, justru malah lara ki lara wong tetak timbang wong lairke, Lus. Wah, jan pengalamanmu ki cetek kok, Lus. Lara wong wedok ki arep lairne. Lara wong tetak. Lah, nyapa? Wong tetak pisan wae kapok, wong lairke lho ngantek 6, ngantek 7. Oh. Ning Mas Gareng kudu eling. Napa? Wanita adalah tiang keluarga. Lah, Wanita adalah tiang keluarga. Lah, kula ki tiang jaler, Pak, yoan, Pak. Wong lanang ki tiang jaler. Nggih, pancen ya ngono, ning nadyan kaya ngapa lan kepiye, pinter kaya apa ki lek nek kata-kata Kata-kata di balik dibalik suami yang hebat pasti ada istri yang setia. Lah. Nah, ngono kuwi. Kula ketok iso kaya ngeten iki. Niku mergo dongane bojo kula, Bu Kesi. Seorang istri selalu mensupport sing kakung, makanya menjadi seorang laki-laki yang hebat, dalang kondang. Bojomu yang ngono. Rak. Di mana suksesnya seorang laki-laki? Karena ada wanita, Wanita yang hebat. Yang setia Yang kok. setia, Setia. heeh, yang setia. Gene aku sukses sih bojoku ra setia. Lah, nyapa? Ya kuwi mau. Oh, Ora ora apa-apa, tidak semua pepatah itu benar, Pak. Oh iya. Oke. Tapi kan sekarang harus diganti yang luar biasa. Apa? Garwane brondong niki, Mas. Oh, ora ngrembug keluarga, iki ngrembuke Dinas Oh, Budaya iya, dan Pariwisata. luar biasa. Malam Nah, hari ini sing mirsani sampai jeduk ono. Wah, matur sembah nuwun. Niki dicaosi genten parikan nggih penonton, Mas. Ya iso ta? Lho. Ya, coba, coba. Piyai mriki kok. Itu, Aku Mbak. belajar kuning piyai bungkal eh. Iya, parikan, Piye, Mas? Parikan, coba. Iya. Pamane pripun? Nggih. Nah, piye? Ngecor beton digawe sumur. Cakep. Cakep. Mugi para penonton panjang umur. Amin. Amin. Terus ngemut wesi. Mbok ngemut liyane. Ngemut Ya parikan ke sing bener apa-apa, sing penting nyambung. Iya. Dilat wesi nakno. Mau wis dimut kok terus didilat ki lho. Lah, ora bener meneh. Ora positif kuwi ora. Oh iya. Ah, ngemut-ngemut dilat Ngemut dilat. wesi. Terus Ngemut wesi. Iya, sik ta. Karo mikir kaya oh. Ngemut wesi. Nganti kok. Iya. Aku iso iki jane. Iya. Iya, Pak. Ngemut wesi. Setengah mati. Setengah mati. Mugi Pak Suli kathah rezeki. Amin. Ah. Wong Kok gur Bapak arep Suli? Wong gur arep rone kok dadak ngemut wesi Lah, lho kok aku ya. ngetes ben ra ngantuk lho. Oh iya. Sampean saiki kagem Pak anu. Warga masyarakat Bungkal, Iya, warga ya. masyarakat Bungkal. Tuku ungkal campuri es. Warga Bungkal kabeh pinaringan sukses. Ye. Sik ora masuk akal, ungkal iso karo es iki piye to kuwi? Tuku ungkal mampir tuku es ngono lho, Pak. Oh, alah mampir. Sisan ngono lho, Pak, sisan ngono, Pak. Iya. Apa-apa ora peneran. Tuku ya, tuku bantal karo ngombe es ngono ya gak apa-apa. Ya ngono, senengane kok. Nah. Neh, apa neh? Lho, melih ta kula ta? Disingkat. Tuku ungkal dinggo ngasah arit. Heeh. Warga mbungkal kabeh sugih dhuwit. Amin. Kari dhewe eneng iki sing urung kelewatan pokoke. Apa? Tuku uyah digawa mrene. Pak Lurah kapan wayangane? Ih. Pak Lurah niku gruap piye. Oh, piyayine sae sanget lembah manah nggih. Sukses selalu. Yo engko bar iki terus bersih desa mapane ana kantor desa Bungkal kene. Didongake wong kabeh sugih rejeki engko wayangan wis dadi niate Bungkal dijadikan tempat untuk pagelaran wayang oleh Dinas Budaya dan Pariwisata. Betul. Ora mung wengi iki ning engko bakale berkelanjutan. Amin ya rabbal Amin. Dengan dalang Ki Cahyo Kuntadi. Lho. Bintang tamu Gareng. Bejen. Nusul. Nggih, niki dawuh napa rumiyin? Nembang rumiyin Mbak Lucy. Nggih, nembang rumiyin nggih. Nggih. Kula nyuwun menika caping gunung langkung rumiyin ingkang dipun kersakaken kalian para sutresna budaya mliginipun ingkang kala wau sampun kepareng leladi dumateng kula sak kanca para perwakilan panitia. Oh, nggih. Nah, juru ladi lan sanes-sanesipun supaya enget kalian jaman perjuangan ngersakaken caping gunung dijenglengke sing nembang Mbak Lucy sing jengleng Pak De Gareng. Nah, kuwi. Oke. Monggo, Pak. Saben bengi Nek dhisik iya, Lus, nek saiki wis 3 sasi pisan kok, Lus. Kok iso Apa? rono lho, Pak Yuli? Ya nek dhisik isik saben bengi, Pak. Nek saiki wis tuwek iki 3 sasi pisan ora mesti, Pak. Tembang kok diprotes lho ora. Lah ya urung karuan 3 sasi pisan nembangke niki lho, Pak. Oh iya. Nek dhisik saben bengi iya. Nggih. Pak Lurah kok langsung gujeng ya karo Pak Dewan. Batine ngene, ya tra iya. Nyaman. Kona. Krawitan iki nek wis madangkara ngene. Seniman pilihan. Jos. Jos. Kompak. Slogane sempak teles. Aja purno lho, Ge. Semangat kompak anti lemes. Wah iya. Semangat kompak anti Saben lemes. aku mumbul mesti dijengglek. Madangkara. Madangkara. Kompak. Hebat. Kompak. Dangger kowe jenglek apa mumbul Mesti dijenglek. Lho buktine ora enek kok pengrawit aras-arasen mongko pendak dina Pak Yoyok ki wayangan. Gak enek. Ning tetep kompak. Kompak. Iki pengrawit ngene iki sing perlu diundake kesejahteraane Iya. ngene iki. Angga Kasmito. Lho lah iya ngene iki. Sarjana seni. Dereng. Kok ora kompak, Reng? Non? Kok ora kompak? Ya biasane ngono kuwi, Pak. Penyusup-penyusup iso ngono kuwi, Pak. Yen memajan amung karo janur kuning janur kuning Tenono sak tekaku. Jenenge kompake Madangkara ya ngene iki. Ndak ngumpul to. Oh, aku urung mumbul urung bakalan dijengglek. Selak padang lho, Reng. Ya wong jenenge wayangane teko esuk kok Pak alon-alon wong nyet wong tuwek iki rada suwe kok, Pak. Ngetes karo kowe ya. Iki seniman canggih kok. Ora mung aku tok, Lus. Kowe mumbul mesti dijengglek, Lus. Loh, cacah wis mudeng no karo aku. Mudeng ki nggo napa? Mudeng ki paham maksudnya. Lah iya maksudnya Aku paham. obah iki plang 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 ngono iki pas kowe. Lho kanca-kanca, lah warga kene lak rong pirsa. Lah wis kerep ngono. Bawa mumbul. Teko dhuwur gondelan kuwi wesi. Aja mudhun nek urung tak jambak. Nek mbok jabak apane? Wirone, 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 wirone. Iki nek Rama Yai lho. Wirone. Ya. Kembang wae weton. Iya. Wis persis kaya sapian tletong, persis. Ancang-ancang dhisik. Ngono lho, menehi kode. Lentong mbok pangan kuwi lentong ku. Lentong. Wong kreasine dhewe-dhewe ya, Mbak ya. Oh Nggih, iya. lho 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 lho. Guna. Ya ta, lek aku kerpling ngono lho. Ya matur to, nyuwunmu ki sing kepiye? Matur sing becik ro kanca-kanca. Maksudnya Aku piye? Maksudnya ngene lho Mas, lek aku mumbul ya kendang ana kaya anu Gareng ngono ki ditabuh bareng-bareng ngono lho. Pas mumbul tabuh iki diangkat ngono. Oh, tabuh diangkat, ya. Masa radel aku pengen Jelas. Ponorogo. Jeneng tembung ki akeh mula bokong dilumahke nek ngomong digenahke. Nah, Iya to, Pak. nggih Purwodadi kutane. Sing dadi omongane. Heeh. Ayo ngono ki mau lho Mas, pokoke aku tabuhono jengglengin kaya kuwi ngono kuwi pas druweng ngono kaya. Nah, ngono Mas, ngono Mas, dituruti Mas. Engko nek tabuh ora mbok diangkat, turuti Pak mangan Jenggleng. pager lho ki engko. Saiki awakmu sing bawa terus aku sing mumbul. Oh iya iso. Ndang. Guna. Gak ngono kuwi dijemati. Jemati. Gak diangkat ning dhuwur ngono kuwi di. Maksude piye kowe mau lak muni to nek aku mumbul diangkat lak ngono to. Maksudnya diangkat ning dhuwur ditabuh siji-siji kaya awakmu mau lho. Tabuh siji-siji, oh sing jelas. Wis, wis. Gunung, ya Pak baleni. Nuruti wong Aku Ponorogo kok nuruti wong mekrok ki angele kok era. Pak No ijan gak somet mbek aku dhek iki lho Pak No. Cakno. Cak No langsung viral. Gumbrek. Gak ngono kuwi. Jare ditabuh siji-siji. Munine lho piye? Munine ki lho piye ngono lho. Nabuhe ki munine piye? Muni iki bar jeng ngono lho. Muni ditabuh jreng ngono lho. Oh, ndan-ndan jreng. Oh iya, apik. Aku wong Ponorogo ora adil. Turutan ora mbok turuti uda ning panggung wong iki. Aku dhewe kayak kesenengan kok ya. Guna. Jreng. Gak mbok tabuhi rapatek. Tak dongane lara udun kabeh. Gel. Wah, bengi iki Mbak Lucy ngeblong. Lho gentenan to, Pak. Gentenan. Kasete ben beda, Pak. Iya. Gentenan. Pancen kudu diwolak-walik kok. Oke, ora diwolak-walik gosong, Pak. Kosong. Saiki genten kowe. Pacitan. Yo. Sarafi. Hey! lagi iso kok. Ning Ponorogo iki kota santri. Kudune dhewe berkarya dengan penuh etika. Sampeyan ngenjeleng Mbak Lucy oleh ning aja didepne Mbak Lucy. Jenenge enggak sopan. Maksudnya sirahe madhepe rono. Oh, ngono kuwi aja langsung madhep rene. Ayo. Kok madhepe mriko ngoten to? Nggih, ayo. Ngerti to, paham to? Paham, oke, paham, paham. Akhlakul karimah kudu dijaga. Iya, iya. Yo, deblak kuntak. Yo, ji rok lu. Sik, Mas, salah. Kuwi tetep rene kuwi lho. Kok ngerti to Pak jenengan bocah noleh? Lah aku nyawang kok kene kok ya. Ngene lho, Pak. Sik mbok engko rono lho. Heh, menggok dhewe kok. Ronokno ngono lho. Ah, ngono lho. Kok ora beneran. Tung tak ketuk. Blung, blung. Deblak kuntak. Sik to. Pak Ewo lak ngendika to. Heeh. Sirahe madhepe rono. Bener. Lah ya kula ki wis madhep rono. Lah kuwi menggok rene iki lho. Iki sirah liyane. Iki sing luwih terginas neh sampean. Niki kan terkenal niki napa pelawak sing paling energik. Oh. Nggih. Energi ki apa? Energi itu sing lincah. Lincah. Deng jak omong ae. Kupinge kelomoh langsung. Wong lek orang tak didoni sindan orang semangat. Bar mangan apa to, Lus? Lus ambune kok badhek men ngene. Gak trimo badak. Lah dijak omong, dijak ngendika Pak Dalang kowe ora tek nyaut iki mang nyapa to jane gumun aku. Nyaut-nyaut, wong yo nyaut ngono kok. Sing energi kuwi alias lincah. Lincah. Yo, cerita. Panas Lah terus piye? Lah siji ki apa sini-sini no omahmu adoh kok kulon kono kok. Lah kudune kon ping pira? Lah ya sesuai sing nak bocah 6 sigak jeng minim ping 10. Njalukmu ping pira? 10. Tak turuti. Sapa ngerti ki permintaan terakhir. Sesuk sing nang Ngawi, sesuk sing nang Ngawi ku ora 10, ngono lho Pak maksud iki. Awang maring tratap sampeyan ning ngendika ora. Sing nang Ngawi sok mben iki cukup 5. Oh iya. 10 to? Ayo. Tulang tak. Kakean. Lah pinten iki wau? Iki 12 no. Waduh kokean loro, Pak. Nggih. Tak jikuk loro, Pak. Apa enak dijikuk loro? Wah, trengginas tenan aja. Masyaallah. Rupane kaya ngono tapi ya luar biasa. Heeh. Coba. Panas udan, udan panas, aling-aling. Capek. Gunung. Aku. Nadyan wadon sarata swara suling masuk langgamipun kaping gunung banyu. Kolam. iso lenggah. Inggih, sembah Bapak dan nuwun. Ramil nggih. Nggih. Masyaallah, matur sembah nuwun. Mugi sehat panjang yuswanipun. Amin, nggih. Syukur bisa Payung. Terima kasih. Jawa sami-sami luar biasa. Nggih. Tembang menika kula wau ugi kula aturaken dumateng para pepunden kula, para guru-gurunipun, Mbah Kiyainipun anak kula pun Brahma Kesawa ingkang lenggah wonten ing Ngabar. Mbahe Brahma ya kuwi Mbah Kung Wahib, ya sing wis ngrengkuh Brahma kaya putune dhewe. Pak Jainul ugi mekaten wis kaya bapake Brahma dhewe teng mriki. Ugi Pak Nasrul lan sedaya kemawon Bu Mariam ingkang nyatanipun ya karo nglowentah santri ning ya tetep tresna kalih budaya. Ya, ngoten niku. Luar biasa. Mboten katalupen ugi dumateng penggemar setia Ki Cahya Kutadi wonten channel YouTube kathah sanget ingkang rawuh dalu niki. Wah inggih. Kantune salam. Nggih. Kleben menika dipun tenggani kalian anak kula lanang Mas Nanda menika mahasiswa ISI Surakarta. Jurusan pedalangan sing sok ngasta wonten mriki Mbak Lucy, Mas Nanda niku. Oh, ngaten. Ndi bocahe? Nggih. Mas Nanda ndi? Oh, ndelik. Oh, nggih nggih nggih. Oh, niku nggih nggih. Wis tau dijak blas. Nggih, siap kathah mriki dalang muda luar biasa. Nggih, leres. Yang pernah meraih beberapa prestasi juga. Alhamdulillah. Kan tegese wayang ora bakal punah mergo tuwuh generasi dan generasi lebih baik terus. Nggih. Menika wonten nawala saking pepunden kula Bapak Haji Suli Daim MM, Wakil Ketua Komisi E, Wakil Ketua Fraksi PAN, ingkang ngersakaken lelagon apa iki? Wijaya Kusuma. Ha nggih. Wijaya Kusuma. Nggih. Tapi tak golekne kanca Mbak Lucy. Oh nggih, kita ayu-ayu wah. Iki lho, iki lho. Iki sing anyar iki coba. Ayo, nggih. Ngene iki lho, duwe bojo sing ngene iki lho, Rek. Ngene iki lho. Iki musuhe Sumber Kencana. Ayo, Mira. Oh, Mira. Wah, jan ya. Duwe bojo ngene iki. Cublak, cublak suweng men jumeneng. Yo Mbak Mira, dados. Nggih, sugeng dalu Mbak Mira. Wah. Mas Gareng, Mbak Lucy. Nggih, Pak. Niki lare niki nalika isih cilik. Alitanipun. Nggih, nate asring tumut kula teng wilayah Nganjuk niki lah bocah Nganjuk. Oh, Nduk Mira daleme Nganjuk. Nggih. Oh, Nganjuk ya, Nduk. Nggih. Karo guyangan ngendi, Nduk? Sing kok takoke langsung kuwi lho. Kula nek nyegat bis kan teng mriko, Pak. Oh, iya. Nyegat bis mawon nggih. Heeh, nyegat bis ora nyegat apa-apa. Walah, menawi kalih guyangan niku mboten tepe-tepe sanget, ning mboten celak-celak sanget. Kirang langkung nggih setunggal jam. Oh, ya lumayan adoh, lumayan adoh. Pian kok apa ning kono? Pian pas nemoni aku kae to, ning kono kae to. Iya, nek kowe tutup no kok. Iki cedhaki to Cah Ayu iki ning omah ki gedhi ngene iki dadi cedhak cek-cek. Mau ngene iki malah nyengkake umur kowe koclok ngene. Ya ora to, iki mumpung kesempatan di atas panggung ngono lho. Ya kesempatan di atas panggung ngene iki nek terbawa hati bahaya resikone gedhe, iso ngentekke banjar pekarangan kowe iki kok. Mbak Lucy, piye-piye? Kula kinten mboten wantun kok menawi terbawa hati kalih kula. Amargi niki panjenengan angsal salam saking Pak Puntono. Menika mara sepuh kula, nggih. Menawi jenengan macem-macem kalih kula, jenengan mengke lewat pundi lah. Mengke digasak. Mantune Mas Puntono. Nggih. Jliteng kakangku kae. Kok ya jliteng ngono lho? Ireng kakangku. Ya pancen iya sih. Nggih, mboten mungkin wonten anu Mbak niki macem-macem. Nduk, mergo ning dhuwur panggung kudu los. Lek ora apik. Lho, mantune Puntono to? Pak Puntono. Wah, mantu kowe. Iya ora apa-apa. Iya. Gak apa-apa. Masa aja ngono isin. Anu arep macem-macem. Mantu wae. Wong sare wong wis. Iya kok sik alon-alon. Iki di atas panggung los plat kuning kabeh. Kasar kowe iki alon-alon wae to. Piye to? Lucy. Dhuwur panggung ora apa-apa. Ora disongkokke kok mau. Ora disongkokke kok maju dhewe. Inisiatif. Wong cedhak iki tak kon jomong ning ngono kok. Anu daleme ngendi Nganjuk? Nggih, asli. Mongko Pak Puntono ki Sukoharjo. Nggih. Oh, saiki tinggale ning Nganjuk. Lho, nggih teng Sukoharjo. Oh, lah teng mriko, Pak. Boyong teng Sukoharjo. Boyong teng mriko. Riyen kula nderek Pak Cahya niku tasih ala tasih umbelen kula. Nggih. Oh, kabare ndek ben panggung tasih nangisan. Oh, cilikane sing ngomong kowe ki lho, Rek. Nggih jenengan sing nyewoki ngoten kok. Nek adus nggih didusi gitu. Oh alah Mira sing dempet tak cewoki kae to. Wis gedhe saiki. Lah kan pamriyen jenengan niku jane nggih napa nggih Mbah, gitu Mbah kula jane. Nggih to? Kan riyen sing ngomong kula. Leluwur, leluwur. Lah nggih to. Wah, jebul iki bocah sing dempet kula cewoki nek adus tak dusi nika niki to, Pak. Sombong saiki. Lho, kok iso? Saged. Cewok saiki cewok dhewe ora ngakon aku kok. Lah wis gedhe kok. Harus mandiring pribadi kok. Mbak. Sampeyan umpama duwe Lho lah ya beda to umpamane gathuk aku iki ngono. Umpama mlaku lah ya beda to. Ceritane rak beda. Aku mlaku terus Pak Cahyo Kuntadi tanglet. Iya. Ya ampun Mbak Mira. Nggih Pak Cahyo. Mindanipun tukon pinten? Ya ngalah kok sia-sia menten. Sida. Sing ditekoni iki aku ora mirane. Lah piye? Lho ngene sing ditakoni iki aku to, Pak. Lho. Lho Pak De Gareng. Pak Cahyo. Nggih badhe teng pundi? Ngeterke Dik Mira nderekke Pak Cahyo Kuntadi. Oh ngaten. Nek upama aku bojomu. Ya. Lho Pak De Gareng. Badhe teng pundi? Ngawin ke jaran. Sia-sia. Ora gelem tak kawin dhewe. Iki mene contoh sing ora apik. Kok bojo tuwa dijaran-jaranke. Bojo tuwa iki kanca berjuang. Aku karo kowe iki omah-omah duwe jaran, wayah ngawinke mula aku karo kowe mlaku golek jaran sing gelem ngawinke jarane dhewe ngono lho. Lah aku mbok tuntut muni jaran kok. Ya berarti aku jarane. Lho kowe jaran apa udu? Udu. Udu ra tok nesu. Lah kok gandeng kok. Wong jarane dhewe nang omah kok. Truk. Ya sing adil. Ya adil, adil. Kene ya Nduk, Nduk Mira. Nadyan to mantune kanca ora apa-apa. Kenapa-napa? Umpama sampeyan duwe garwa Mbak Mira cara mandi ngono iki mbok dusi apa wong bojone ayu. Paling ora air susu. Ayo mandi susu. Mandi susu. Makane putih terus awake. Lah iya mandi susu. Apa bojomu aku? Mandi lumpur. Lapindo. Wah, mandi lumpur terus live TikTok oke wong nyawer kok malah. Kok malah aku bojoku mes kok. Salah kuwi lak biyen. Ya aja kaya ngono. Umpama garwane iki jenengan Dik Mira. Heeh. Dik Mira iki badhe, "Mas, nyuwun mimi." Ngene mbok jukukne mie apa? Paling ora ya mimi iki Coca-Cola, Fanta. Wong ayu ya. Orange juice. Orange juice. Orange juice. Ngoten niku, bojomu aku? Hah? Aku, Mas. Pengen mimi. Mie solar. Apa yen neng bojone diombeni solar iki lho? Ben iso glegeken. Angine engko iso metu. Lek pomo bojone kayu kowe Mbak Mira, arep tindak ning mall, ngene mbok tumpakne apa? Paling ora ya Alphard. Ya Dik ya. Wong wedoke tumpake Alphard kuwi nyeni. Nah, aku mesti apik neh iki pomo bojomu aku. Tak tumbas apa tak tumpake angkong. Disurung ngono apik kae, adol rabuk ngono. Padha, sok mben iki kowe tak jak ning pasar, tak tumpakne ambulan. Gelem. Pasare tutup ra sida ning pasar. Kusuma Wijaya, ayo Nduk Mira. Iya ya Dik Mira. Kangen karo suarane jenengan coba kaya apa. Cilikane kaya ngono, saiki gedene kaya ngene. Ha nggih. Kusuma Wijaya saged nggih? Nggih. Ya. Monggo katur Bapak Haji Suli Daim MM Sugeng Laras. Oh nggih Pak Wakil. Nggih, leres nggih. Nggih. Monggo dados. luar biasa. Wah, elok elok elok. Jak terus mawon, Pak, niki. Napa? Jak terus mawon. Terus piye bar iki preyok terus. Lah nggih terus golek ngoten, Pak. Ah nggih, amin. Mbak Lucy kalian Mas Gareng. Dawuh. Mangke kalajengaken wonten ing segmen Goro-goro. Oh, injih. Siap. Kula tak mbacutne gelaring cerita ingkang kepareng mirsani nyimak lakon mboten namung mapan wonten lokasi ning kathah ingkang mapan wonten ing YouTube menika kepengin ngertos dumateng gelaring sanggit.